Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat Isya, a'adzani Allah wa iyyakum jami'an. Puji syukur tansah kita terangkan Allah Subhanahu wa taala wonten ing sonten dalu punika kanthi rahmat lan isinipun kita pinaringan kalodhangan wekdal manah saged kempal manunggal wonten ing musala punika sareng-sareng nyekataken diri dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken salat Isya kanthi berjamaah kalajengaken lenggah wonten ing majelis ta'lim. Mugi punapa ingkang kita lampahi punika dados sebab mandhapipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lan dipun angkat derajat kita wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi dados sebabipun Allah paring pangapunten kelawan dosa-dosa kita. Lan mugi-mugi punapa ingkang kita lampahi punika kalebet amal ingkang saleh tinampi wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Saderengipun kula lajengaken nggih estunipun dalu punika kados tertera teng napa jadwal info no ya. Nah, Ustaz Lukman ingkang jelirani angin qadarullah piyambakipun nembe kirang sketsa kalau SMS kula nggih. Derek tumawan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal paring kesehatan dumateng piyambakipun sehingga wonten ing pekan-pekan salajengipun piyambakipun saged angrawi punapa ingkang dados kegiatanipun wonten ing musala mriki. Kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing dalu punika insyaallah kita badhe ngaturaken saperangan faidah utawi manfaat saking surat Al-Fatihah. Ba'du fawaida min suratil Fatihah. Saperangan faidah-faidah saking surat Al-Fatihah. Nggih. Panjenengan sedaya insyaallah sampun apal nggih surat Al-Fatihah keranten nggih. Saben dintenipun nggih minimalipun ambal kaping 17 tansah dipun waos nggih. Wonten ing salat-salat wajib lan langkungipun wonten ing salat-salat sunnah. Okay. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Nah punapa kita aturaken nggih bab niki. Waalaikumsalam warahmatullahi kanthi mugi-mugi sasampunipun prisa saperangan faidah-faidahipun niku terus pambombong penyemangat dumateng diri kita nggih nalika maos surat niki wau nggih saya nalika salat utawi nalika maos Al-Qur'an. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dipun bika surat niku kanthi bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Kula mboten badhe ngaturaken penjelasanipun nggih. Ana ingkang baken bilih wonten ing
lafadz bismillahirrahmanirrahim niki salah setengahipun ayat ingkang dipun ginakaken dening Allah Subhanahu wa taala kagem miwiti surat-surat wonten ing Al-Qur'an. Ingkang ngantosipun faedahipun pilih maos bismillahirrahmanirrahim niki minangka wujud tabarruk nyuwun berkahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang gadhahi berkah. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Perkawis ingkang kedah kita mangertosi surat punika dipun wastani Al-Fatihah. Keranten sengko napa saking maknanipun Al-Fatihah niku maknane napa? Pambuka ngoten nggih. Dipun wastani Al-Fatihah keranten Mushaf Al-Qur'an nggih, kitab suci umat Islam niku dipun wiwiti kanthi surat punika. Mila menawi kita bika Al-Qur'an sing teng ngajeng kiambak miwiti surat-surat ingkang cacahe pinten? 114 niku diwiwiti kanthi surat Al-Fatihah. Lan surat Al-Fatihah punika jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala ugi nggadahi asma-asma ingkang kathah. Dipun sebataken bilih antawasipun asmanipun surat Al-Fatihah inggih punika Al-Fatihah punika dipun sebat As-Sab'ul Masani. As-Sab'u niku 7, Masani niku sing di bulan baleni nggih. Keranten surat Al-Fatihah punika wonten 7 ayat lan tansah dipun pungsal bangsuli nalika wontening rakaat-rakaat salat ingkang dipun lampahi. Allah ngendikaken wonten ing surat Al-Hijr ayat 87 walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil Adzim. Lan teman-teman ingsun Allah wis paring marang sira 7 ayat nggih kang di bulan baleni wal Qur'anil Adzim lan Al-Qur'an kang agung nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah niki ingkang dados landesan dasar bilih Al-Fatihah punika dipun sebat As-Sab'ul Masani. Semanten ugi Al-Qur'an punika dipun sebat Ummul Qur'an utawi Ummul Kitab nggih. Ummu niku napa? Induk utawi ibu nggih. Indukipun Al-Qur'an nggih. Punapa dipun sebat induk nggih? Para ulama ngendikaken keranten ummu syai' al-aslu ladzi yurja'u ilaihi syai'. Sawijining perkara iku disebut induk krana dheweke dadi dasar kang sakabehing perkara iku dibalekke marang dheweke. Dadi napa sumber sing dadi napa baline sakabehing perkawis nggih. Mila dipun sebat induk nggih. Jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, semanten Al-Fatihah punika nggih menawi dipun presani sakabehing perkawis wonten perkawis keyakinan akidah kasebat wonten ing riku. Makayutan kalian hukum-hukum secara makna wonten ing riku. Secara akhlak lan sanes-sanesipun ugi wonten ing mriku.
Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Salajengipun ing antawisipun asmanipun surat Al-Fatihah nggih punika Al-Fatihah punika dipun sebat as-shalah. Nggih. Napa niku shalah? Salat nggih. Kados kasebat wonten ing hadis riwayat Imam Muslim saking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendika nggih fima yarwihi an rabbih kang diriwayatake sangka pangerane yaiku Allah Subhanahu wa taala. Berarti niki hadis napa? Qudsi nggih. Anallahu jalla wa ala yaqul saat temene Allah azza wa jalla ngendika qasamtu sholata baini wa baina abdi. Aku tengeri maksudipun Allah Subhanahu wa taala wis mbagi salat kuwi antarane aku lan antarane titahku. Nisfaini dadi rong bagian. Nah, tengeri maksudipun Al-Fatihah nggih. Jadi Al-Fatihah niku diperang dados kalih bagian. Saperangan kagem Allah Subhanahu wa taala lan saperangan kagem titahipun Allah Subhanahu wa taala. Fa idza qala alhamdulillahi rabbil alamin mongko yen titahku kuwi ngucapake alhamdulillahi rabbil alamin sedaya puji namung kagunganipun Allah Rabb sakabehing titah. Allah ngendika asna alayya abdi. Kawulaku wus napa ngalembono marang aku. Wa idza qala ar-rahman ar-rahim ar-rahmanir rahim kang maha welas lan maha asih maliki yaumiddin kang wasani dina pembalasan. Qala Allah ngendika majjadani abdi. Titahku wus mulyaake aku. Fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mongko yen titahku kuwi mau ngucapake utawi maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in apa maknane? Namung dumateng panjenengan kula nyinembah lan namung dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Allah ngendika hadza baini wa baina abdi. Iki saperangan kanggo aku lan saperangan kanggo titahku. Wali abdi masal lan kanggo titahku apa kang dheweke suwun marang aku. Dados saking alhamdulillahirabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Niki haipun sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sasampune niku kan napa? Titahipun nyuwun iyyaka nasta'in namung dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Nggih. Haipun sinten? Titahipun. Nggih. Lajeng ihdinas siratal mustaqim. Nggih, napa? Mugi panjenengan kersa nedahaken kula mergi ingkang leres. Niki haipun sinten? Titahipun sing nyuwun mergi ingkang leres niku kan titah nggih. Lajeng ghairil maghdubi alaihim waladhdallin siratal ladzina an'amta alaihim nggih punika mergi tiang-tiang ingkang panjenengan paringi nikmat dide merginipun tiang-tiang panjenengan pani lan tiang-tiang ingkang sar. Nggih niki ingkang dados panyuwunanipun si titah. Bila jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala niki hadis ingkang negesaken bilih Al-Fatihah niku ki dipun sebat salat. Nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah.
Semanten ugi surat Al-Fatihah punika ugi dipun sebat Al-Kafiyah. Nggih, kafiyah niku kang nyukupi ngoten nggih. Ingkang saged hanya kapi. Nggih, keranten ayat-ayatipun kalau sampun kita teraken nyakup perkawis-perkawis makayutan keyakinan, akidah, fikih, muamalah lan sanes-sanesipun. Nyapi punapa ingkang dados hakipun Allah semanten ugi punapa ingkang dados hak titahipun. Nggih. Monggo kalih disawi. Salajengipun Al-Fatihah punika ugi dipun sebat nggih Ar-Ruqyah, prisa ruqyah. Napa niku ruqyah? Ruqyah niku nggih secara makna basa jane jampi-jampi ngoten nggih. Nggih. Mung tenggen Islam iku wonten jampi-jampi ingkang disyariatake, wonten jampi-jampi ingkang dipun awisi. Nggih. Menawi jampi-jampi punika wau nggih dipun wucalaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sae kapendhet saking ayat-ayat Al-Qur'an utawi surat wonten ing Al-Qur'an kados Al-Fatihah, An-Nas, Al-Falaq, Al-Ikhlas, ayat kursi lan sanes-sanesipun lan donga-donga ingkang dipun wucalaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dipun parengaken nggih. Bila sampun dipun bahas tenggen kitab tauhid nggih kalau Ustaz Lukman. Cih. Iki dipun wastani ruqyah. Punapa sagedipun wastani surat ruqyah Al-Fatihah punika jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala niki wonten sebabipun. Nggih. Kasebat wonten ing hadis riwayat Al-Imam Bukhari Muslim saking hadis sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu bilih saperang para sahabat nggih sawijining dinten nate mampir wonten ing sawijining kampung ngoten nggih wonten ing kampung-kampung bangsa Arab nggih. Lajeng nalika mampir niku wau nggih nyuwun di napa disuguh ngoten nggih nyuwun disuguh nggih mertamu nggih falam yudhifuhum ananging tiang kampung niku boten kersa paring suguhan nggih padahal duwe jane ngoten nggih boten parsa ngoten kersa paring pitulungan nggih faludhi kabiruhum iku darullah niku penggedene ngene sak kampung niku kan wonten nek riyen kepala suku ngoten ngene saniki kan Pak Lurah apa Pak Dukuh ngoten. Niki ludhiha niku disengat apa disengat niku jawane dintup ngoten nggih napa? Dintup sawijining kewan ngoten nggih. Faja'u yatlubuna minas sahaba ar-ruqyah. Saderenge niku esunipun pun digoleke ya dukun ya tukir warna-warna kon ngobati ning kabeh rana sing judu, rana sing mandi. Akhiripun tiang-tiang sami ndugeni para sahabat radhiyallahu taala anhu nyuwun sebatas kepala sukune niku dipun ruqyah. Faqala ahadus sahabat lajeng salah satunggalipun sahabat ngendika innana narki walakin abaitum an tudhifuna. Nggih. Gampilipun ngene gitu. Sak temene awake dhewe gelem ruqyah. Ha ning kepiye wong kowe ya wegah napa? Napa nyuguh. Ngoten nggih. Fala narki ila bijuil. Nggih. Lajeng nyukani syarat nggih. Mongko kita para sahabat ora bakal ngruqyah kejawi kejaba ana napa imbal balike ngoten nggih. Yani bi ujrah maksudipun dopai ngoten. Nggih. Niki nedahaken
parengaken selami niku sebatas wajarnya. Nggih. Lajeng napa tiang-tiang wonten ing kaum niku wau nggih sepakat badhe nyukani daging nggih utawi nyukani mendo ngoten nggih. Faqara alaihi surat al-Fatihah. Lajeng sahabat niku wau maosaken dumateng Pak Kepala Suku niku surat al-Fatihah. Faqama ka'annama bu'sa min iqal. Lajeng dumadaan kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala si kepala suku niku saged pulih jumeneng. Kaya napa? Digambaraken kados tiyang ingkang nembe utawi kewan ingkang nembe duculake saking tali ngoten. Dadi nek ditaleni kan ra iso apa terus diculke kabeh kan terus jenggelek normal ngoten nggih. Nah, kados ngaten. Fala maqadamu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam tetes niki mari masyaallah. Lajeng para sahabat sami ndukeni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhbaruhu lajeng ngendikaken njeriosaken punapa ingkang sampun kadadosan. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika wa ma adraka annaha ruqyah. Apa sira kuwi ora genah yen Al-Fatihah kuwi sak temene iso kanggo ruqyah. Nggih. Nah, bila saking kadadosan niku lajeng surat Al-Fatihah dipun wastani surat ruqyah. Nggih, terus niki kalebet pengobatan ingkang dipun syariatkan. Nggih. Nalika ten mriki kisahipun dipun kenging sengatan. Nah, lajeng dipun waosaken surah Al-Fatihah. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Salajengipun ing antawisipun niki makayutan kali asma-asmanipun dene keistimewaan ingkang salajengipun bilih surat Al-Fatihah punika kalebet salah satunggalipun rukun ing dalem salat ibadah ingkang agung sanget ingkang menawi dipun tilaraken niku ndadosaken salatipun batal nggih. Keranten wonten hadis riwayat Imam Bukhari Muslim nggih saking sahabat Ubadah bin Samit radhiyallahu taala anhu Nabi ngendika la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab nggih. Ora ana salat kang ora maca surat Al-Fatihah. Tentunipun niki kakiyang ingkang sampun napa apal wis genah ngoten nggih terus maca Al-Fatihah nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Niki makayutan kalian penamaan surah Al-Fatihah. Salajengipun kita mlebet wonten ing ayat ingkang sepidah Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Tani ayat ingkang kaping 3 Maliki yaumiddin. Allah ngendikaken alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji namung kagunganipun Allah Rabbipun sakabehing titah. Nggih. Secara basa makna sedaya niku dipun pendet saking huruf alif lam ingkang miwiti alhamdu niku nek cara basa Arab namanipun al-istighraqah nggih. Al ingkang fungsinipun nyakup sakabehing perkawis ngoten nggih. Sehingga dipun wastani alhamdu segala puji ngoten nggih. Jamaah ingkang dipun Allah Subhanahu wa taala, saperang ulama ngendikaken magayutan kalian pujian saha rasa syukur ngoten nggih. Wonten ingkang benaken nggih. Menawi alhamdu utawi pujian niku magayutan kalian nggih
Kinten-kinten nek tiyang niku dipuji merga napa? Apa? Kesaenan. Gadai kesaenan. Nggih, sanesipun gadai napa? Kecintaan. Gadai napa malih? Kebaikan, keluwihan, kasempurnaan kan ngoten. Nggih. Nah, kagem Allah Subhanahu wa taala Allah punika pun puji nggih. Keranten Allah punika dat ingkang maha sampurna sifat-sifatipun. Sae sifat fi'liyahipun, sifat ingkang makayutan kalian tumindahipun Allah Subhanahu wa taala saha makayutan kalian sifat datipun Allah Subhanahu wa taala sedanten sampurna. Boten wonten kirangipun, boten wonten cacatipun. Nggih. Niku sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Mila Allah pantes dipun puji. Wondene syukur nggih. Syukur niku makayutan kalian majiin nikmah, tumekaning nikmat nggih. Sehingga jamaah ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala antawisipun syukur kalian memuji nggih. Niku dipunaturaken syukur niku luweh napa? Langkung wiyar tinimbang memuji. Karena napa ingkang naminipun syukur niku makayutan kalian nikmat ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan syukur iku sak mawi lesanipun, mawi anggota badanipun, saha mawi manahipun. Lan memuji niku amalan napa? Lesan. Nggih. Ateges syukur luwih umum tinimbang muji. Ananging saperana ulama ugi ngendikaken bilih muji niku luwih umum tinimbang syukur. Karena napa? Karena ingkang naminipun muji niku mboten mesti diparingi nikmat napa mboten nggih. Ingkang naminipun muji niku karanten prisa bila Allah niku sempurna sehingga dhewe tansah memuji marang Allah Subhanahu wa taala. Saya punika pun paringi nikmat utawi mboten Allah tetap maha sampurna nggih. Jamaah ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala, semanten iki wonten ing ayat alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji namung kagunganipun Allah Rabbil alamin, Rabbipun sakabehing titah. Nah wonten mriki wonten faedah punapa lafaz Allah niku langkung dipun rumiyinaken tinimbang Rabb nggih. Prisa niku Rabb? Napa niku Rabb? Rabb niku maknanipun manitu sifa bisalah sati ausaf. Kampilipun ngeten. Para ulama ngendikaken Rabb iku zat kang disifati kanthi telung sifat. Ingkang nyipta, ingkang paring rezeki, ingkang ngatur sakabehing titah niku jenenge Rabb. Berarti nek jenengan niku ndonga Rabbana, duh Rabb kula nyuwun kalih ingkang nyipta kita, ingkang rezeki dumateng kita, ingkang ngatur sedanten urusan, ingkang paring keselamatan, ingkang maha ngreksa, maha napa sanes-sanesipun niku. Nah niku namine Rabb. Nah saking lafadz punika nedahaken bilih tauhid uluhiyah. Prisa tauhid uluhiyah, Pak, Bu? Tauhid uluhiyah niku secara ringspun kita ngimani lan ngiyakini bilih namung Allah Subhanahu wa taala ingkang berhak kita sembah. Ateges kita namung nyinembah ngibadah ngawula namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kampilipun tansah ngikhlasan sedanten amal namung kagem Allah Subhanahu wa taala. Nah niku langkung dipun rumiyinaken tinimbang tauhid rububiyah. Nggih.
Di tauhid uluhiyah niku langkung dipun rumiyin-aken tinimbang tauhid rububiyah. Nggih. Keranten ingkang badhe manfaati tumraping tiang-tiang ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, inggih punika tiang ingkang yakini tauhid uluhiyah semanten ugi tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah niku ngiyakini bilih Allah ingkang nyipta paring rezeki ingkang ngatur niku namine tauhid rububiyah. Namung Allah ingkang nyipta, namung Allah ingkang paring rezeki, namung Allah ingkang paring gesang lan sanes-sanesipun niku naminipun tauhid rububiyah. Nah, punapa tauhid uluhiyah punika langkung utami nggih. Kanten jamaah ingkang dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sedanten para rasul nabi niku ngajak dumateng umatipun supados njejekaken tauhid uluhiyah, namung nyinembah ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Keranten iki ingkang dados sebab tiyang niku wau samanggihipun berhak mlebet wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala lan pikantuk maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lajeng faedahipun saking ayat alhamdulillahirabbil alamin, keranten Allah punika zat ingkang maha sampurna sifat-sifatipun, semanten iki Allah ingkang maha paring nikmat. Nggih, mila tentunipun nggih kita lajeng tuwuh raos napa tresna kan ngoten nggih. Nah, tiyang niku biasane kerep dikai ngoten. Sesuai napa? Seneng kan ngoten. Secara tabiate menungsa niku nek misale wonten tanggane pendak dina kai ora tau njaluk di bales ngoten lho, wis ponya PN. Kan sesuai atine ya seneng ngoten nggih. Nah, bila semanten ugi Allah punika jamaah ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala tansah paring mapinten-pinten kanugrahan dumateng kita sedaya. Lan Allah mboten nyuwun dipun bales. Allah namung dawuhaken supados nikmat ingkang sampun dipun paringaken niku wau ken napa disyukuri. Niki ingkang sepindah. Wontene saking ayat Ar-Rahmanir Rahim, dat ingkang maha welas lan maha asih. Ar-Rahman niku makayutan kalian rahmatipun Allah ingkang wiyar dipun paringaken dumateng sedanten titahipun. Keranten Allah punika nggadahi 100 rahmat, setunggal dipun paringaken dumateng titah-titahipun teng alam donya niki, lan ingkang 99 samangke dipun paringaken dumateng penduduk negeri akhirat. Nggih. Nah, ateges rahmatipun Allah punika wiyar sanget nggih. Wontene Ar-Rahim niku makayutan kalian rahmat ingkang dipun paringaken dumateng tiang-tiang ingkang sami iman. Teng donya dipilih dadi wong mukmin, diparingi hidayah saged nindakaken agami Islam, pejah wonten ing kahanan muslim mukmin, lan samanggihipun sinambung wonten ing alam akhirat dipun lebetaken wonten ing swarga. Sehingga Ar-Rahim niku nek napa rahmat sing bersambung. Nggih. Teng donya wujud hidayah, nikmat iman, nikmat Islam, teng akhirat samangke diteruske melih dipun paringi nikmat swarga. Nggih. Mila keranten rahmatipun Allah Subhanahu wa taala mliginipun dumateng tiyang ingkang sami iman niku wiyar sanget. Mila kita dipun dawuhaken supados tansah nggadahi rojak. Napa niku rojak? Rojak niku pangajeng-ajeng nggih. Ngajeng-ajeng rahmatipun welas asihipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lajeng wonten ayat Maliki Yaumiddin, dat ingkang nguasani dinten kiamat utawi dinten pembalasan nggih. Niki wonten faedahipun jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pilih sedanten kita badhe kuntur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala lan samangkehipun badhe dipun suwuni tanggal jawabipun kelawan punapa ingkang sampun kita lampahi nalika teng alam donya niki, sedanten wonten piwalesipun sing sapa tumindak becik najan mung cilik sesuk bakal
nemoni piwalese. Nggih. Semanten ugi sinten ingkang tumindak awon senajan cilik ya bakal nemoni piwalese. Lan Allah mboten nate tumindak aniaya dumateng titah-titahipun. Allah Maha Adil, Maha Wicaksana sedanten dipun napa paringi balasan tanpa dipun kirangi dening Allah Subhanahu wa taala. Mila keranten kados mekaten kedahipun saking ayat Maliki Yaumiddin niku nuwuhaken naminipun khauf. Napa niku khauf? Khauf niku ajrih kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala niki nggih pilar-pilaripun ibadah saka-sakanipun ibadah badhe dados ibadah ingkang jejeg kanthi sae menawi linandesan sepindah napa mahabbah niku tresna dumateng Allah, tresna dumateng dawuh-dawuhipun Allah, sae sing wajib sae ingkang sunnah ditresnani, tresna karo wong napa tiang-tiang ingkang sami nindakaken dawuhipun Allah. Nggih. Lajeng kaping kalih saking ayat Ar-Rahmanir Rahim nuwuhaken nggih raos raja tansah ngajeng-ajeng rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lan kalebet ingkang kedah tansah kita ajeng-ajeng nggih punika ngajeng-ajeng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten samangkih tiyang punika badhe pun lebetaken surga niku keranten pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, mboten keranten namung amal ingkang sampun dipun lampahi nalika wonten ing alam donya. Lajeng ingkang kaping 3 saking ayat Maliki Yaumiddin nggih nedahaken bilih kita kedahipun tansah nggadahi raos khauf ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Wabillahi mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing pepanggihan dalu punika wonten kirang langkung nyuwun pangapunten wonten resipun punika rahmat saking Allah Subhanahu wa taala lan wonten kirangipun saking cupeting kawruh kawula fastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu wasallamu ala nabiyyina Muhammad kawula cekapi lan pungkasi kanthi wasan tunggu kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam.